Ayo loh. Ayo dem aku. Tak gulana pakan ayo cepet. Ayo. Aduh. Kosone angon barungan. Digulana pakan koyo yo. Ayo. Darane malah sakarepe dhewe. Untung ngomongke piye? Oh no. Aku nanti. Tuh. Kok malah ucul kayak pendek di mayune? Hilang kayak koyo barung aku. Oh no. Nanti kabar ae. Mandek. Dumayu nang ndi mandek? Mandek. Nanti kabar karo aku. Ke ano? Hilang sih. Oh no. Thank you.
Weh. Oh no. Huh? Oi. Oh no. Ayo mulai, jingun rek kudu mah.